Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan syakirin. Alhamdulillahi hamdan na'imin. Alhamdulillahilladzi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Amma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin. Para alim ulama, para sesepuh, pinisepuh talah aji sepuh ingkang tuhu ginapekten, sedaya hadirin jamaah pengawasan Ahad enjang ingkang mugi tansah gayuh ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, dan seluruh santri putra, santri putri yang semoga senantiasa istiqomah di jalan thalabul ilmi, karena thalabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu itu fardu bagi setiap muslim, dan menuntut ilmu itu hendaknya minal mahdi ilal lahdi, mulai dari sejak dalam buaian, sejak kita ditimang-timang oleh ibu dan oleh bapak kita, sampai kita dimasukkan ke dalam liang lahat, nganti awak mlebu cempuran besok, ditunggoni malaikat munkar dan nakir. Dan mudah-mudahan istiqomah hidup kita dan husnul khatimah akhir kehidupan kita. Amin ya rabbal alamin. Kaping kalihipun shalawatullah wassalamuhu mugi tansah kunjuk ngarsa dalam pepunden kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumeber dumateng sedaya sanak keluarganipun, para sahabat sahabiyah, para tabi'in, tabi'in tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Kalebet kula talah panjenengan sami mugi kacathet kawulanipun Allah ingkang saged nggayuh ridhanipun, nglampahi sedaya perintah, nilar sedaya cegah, pinaringan syafaah saking panjenenganipun sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, jamaah ingkang dipun rahmati Allah, dan para santriwan, santriwati semua. Niki sing pertama kula tak matur kalian para bapak, para ibu, para sesepuh pinisepuh ingkang mbok pilih 50 tahun kepengker utawi wonten ingkang 50 gangsal tahun kapengker, mbok pilih wonten ingkang 60 tahun kapengker. Kula telah panjenengan sami menika taksih kalebet lare alit. Gitu. Zaman rumiyin bapak-bapak tasih biasa uce-uce wonten ngajeng dalem panjenengan. Ibu-ibu nggih tasih biasa dolanan betengan, gobak sodor utawi entik, saterusipun dakon mbok pilih ngaten. Ah, engkling. Ingkang dolanan niku sakniki lare-lare pun mboten dong. Mboten Jawa. Kuwi ngono ki dolanan apa? Kek ben nyapa dolanan kaya ngono kuwi. Kan yo wis eneng HP. Ning panjenengan kula dalah panjenengan sami ingkang kala rumiyin menika tasih lare alit, sak menika sampun kagungan putra. Ingkang putra menika ugi sampun kagungan putra alit. Utawi sampun nggih, sampun wayahipun ugi mboten alit malih, sampun ngrembaka, sampun dewasa. Tegesipun kula dalah panjenengan sami mbok bilih sampun jejeripun tiyang sepuh, mboten namung kagungan putra ning sampun kagungan wayah, mbok bilih mboten namung kagungan wayah ning pun malah putune niku pun putu canggah. Lah niku lho, Bu, bentenipun awake piyambak kalian lare-lare zaman saniki. Dan pirsani ibu-ibu teng sisih tengen jenengan sing warnane ijo kalih ireng kaya sangga tunteng sing urung mateng niku. Nek sangga tunteng nek pun mateng kan rupane abang kalih ireng. Tegesipun menapa, Bapak-bapak, Ibu? Kaitanipun niki tema ingkang kula bahas menika tema babagan pendidikan. Karena menjadi penting membahas pendidikan secara universal. Pendidikan sebagai sebuah proses untuk membentuk anak itu. Sebagai sebuah proses, kados dene lare ingkang berproses saged mlajeng, niku mesti kedah dipun tetah rumiyin. Ditetah niku kadang nggih kedah tiba, nggih mengke tangi malih, dipun cobi malih ngaten, kadang kudu dipun gelak, ayo to le ndang blayu, ayo to le ndang brangkang. Sebab menika setunggalipun proses. Lan kula dalah panjenengan sami kala semanten mbok bilih nganggep menika wajar, trayo bocah kuwi jenenge bocah latihan mlaku, ditetah mengke terus tiba niku biasa. Ngoten nggih. Biasa niku proses supados lare menika kiat, anak memiliki kekokohan fisik, bukan saja bisa berjalan tapi bisa berlari kencang. Lah semanten ugi pendidikan nggih ngaten, para Bapak Ibu. Kenging napa niki kedah kula wangsuli pungsal wangsul, awit jaman sakniki mbok bilih menawi panjenengan tasih kemutan, menawi kula mawon mboten sah panjenengan, kula tasih kemutan. Caranipun bapak ibu kula niku nitipaken kula rikala kula mondok, kula tasih kemutan ungelipun bapak, "Ustad, niki anak kula. Kula titip tentang pondok mriki, menawi wonten nakale lare kula niki, mungkin jenengan slentik, Ustad." Mbok pilih panjenengan nggih ngaten ta nggih. Nggih ngaten. Amrih saenipun kula nggih tasih kemutan, namine lare alit kadang-kadang dolan-dolan iku nggih beto ukara-ukara ingkang boten pantes. Ujug-ujug mulih kula niki nggih wong jenenge preman niku jaman riyin nggih pun kathah. Mulih niku kula matur, kula ngucap sontoloyo ngoten niku, ngoten niku. Ngapunten iki mung dicontoh nggih. Natos kula niku ngucap ngeten. Duka sing tak terok niki sapa? Ning ujug-ujug kula niki ngucap gatel, gatel, gatel. Niku yo ora ngerti makna iki jane maknane napa. Iki apa centelan apa piye ngoten. Kula jaman semonten disampluk kalih ibu kula. Disampluk kalian napa niku? Kemoceng niku sulak, kayak sulak menjalin niku diwalik ngoten niku pecutne kenek sikile. Ngoten niku mbok bilih panjenengan nggih ngaten menika ingkang panjenengan lampahi magepokan kalian didik putra putri lan wayahipun. Ngono lho, Nduk, wong biyen iki ngono kuwi, Nduk. Aku ki mau ngomong jane ning awakmu, ning sadurunge iki tak sodokne ning bapak lan ibumu. Kenging napa niku kedah dipun aturaken sakmangke? Dados sampun ngantos upaya untuk mendisiplinkan seorang anak, apalagi upaya yang dilakukan pendisiplinan seorang guru kepada murid-muridnya dianggap sebagai sikap kekerasan guru terhadap murid. Sebab piye to piye bapak ibu guru nyeples awakmu sebab kowe ketelat. Ustadmu mbok menawa bengak-bengok. Sebab pancen awakmu bangkong ora salat jamaah. Utawi mbok bilih nek jaman rumiyin awakmu dijejer gara-gara kowe ora gelem nglakoni PR. Itu sekali lagi tidak pernah ada kebencian seorang guru kepada muridnya, tetapi itu sebagai bentuk kepedulian orang tua, bentuk kepedulian bapak ibu guru neng awakmu. Karena kita semua sadar bahwa bapak dan ibu adalah orang tua ketika di rumah, tetapi bapak dan ibu guru, ustadz ustazah, kiai, nyai adalah bapak dan ibu ketika di sekolah atau di pondok. Pramila menika menawi wonten perilaku dan ini dalam rangka niatnya adalah niat kebaikan amprih saene niku kula wau. Awakmu aja serik atimu, Nduk. Niki kadang kula rodok ngapunten, rodok terbawa emosi napa? Sebab niki akhir-akhir minggu niki radi viral dan sebab kula niki nggih guru. Bares mon kula niku ora trima nek eneng pejabat sing rumangsane duwe anak. Selageng tiyang menika sila tumpang kendangan dengkul rumangsane sregang-sregang ning dhuwur dadi pejabat, duwe anak dijiwit saithik ngono ae. Terus diperkarakne dilaporne ning hakim, mesti kalah, Pak. Kula mbela bapak ibu guru, mesti bapak ibu guru kalah. Bapak ibu guru jenengan kampleng mati. Bapak ibu guru badhe jenengan lebet penjara, mlebu penjara. Tapi kalau itu yang dilakukan maka akan rusaklah dunia pendidikan. Karena itu sama dengan bapak sedang membuat sebuah proses di mana guru-guru kita menjadi tidak lagi peduli terhadap pendidikan anak-anaknya. Nek wis ngono kuwi dumbar arek-arek kemunduk kaya pacaran ning pondok, naudzubillah. Kowe arep dolan cah lanang-lanang, cah bocah-bocah lanang-lanang kowe arep tawuran SMP karo SMP, SMA karo SMK, sak karep unduk. Wong aku ora, aku sing penting aku nglakoni tugas wis dibayar ben sasi. Matur Bu nggih. Kalau itu yang dilakukan dan itu yang terjadi, maka rusaklah dunia pendidikan. Nyapa kok ibu-ibu kok betul nyapa mangken, nyapa jajal. Nyadalah. Kula rumiyin ngeten lho, rumaos kula apa sing rada mbandel iku apa santriku dhewe to. Tibane kula niki teng Ponorogo nggih ngaten. Lah, kasus yang terjadi saat ini ada seorang guru yang menegur siswanya kemudian diperkarakan dan dibelejeti duit 50 juta niku tukon niku oleh pihak dari negeri Konoha napa-napa niku. Itu kan sebuah presiden buruk tersebab karena tidak fahamnya orang-orang tua akan bagaimana proses sebuah pendidikan. Pendidikan itu sebuah proses. Kanjeng Nabi mohon pun ngajari, okay, muru auladakum wahum abna'u sab'i sinin. Kongkonen perintahkan anakmu untuk sholat pada saat dia berumur 7 tahun. Jiro lupat monem tu 7 tahun perintah sholat, le sholat, le wis maghrib, le ndang budal, le isyaan. Ning mboten ngaten Kanjeng Nabi ngendika watribuhum wa hum abna'u asri sinin. Ceplesen bocah kuwi, nen bocah wis umur 10 tahun ora gelem mangkat budal sholat jamaah. Salat mboten kemawon. Wong wis 10 tahun kok ora gelem salat, ceples. Dipukul. Pertanyaannya, apakah ini ajaran kekerasan? Ora, Nduk. Le. Karena sekali lagi saya juga ketika diceples ibuku, saya baru sadar bahwa bocah iki nek lambene ora tau dipeper ngono kuwi, engko ndladrah ngucapke barang sing kotor, barang sing ceromoh yang akhirnya kemudian dia menjadi orang-orang yang tidak bisa mengendalikan lesannya. Niku nek lesane, nek kalau perilakunya tidak bisa dikontrol, maka perilakunya pun juga tidak akan terkontrol. Ngoten lho. Kanthi menika monggo niki kita sadari sedaya. Niku nek dipun penggalih, jan iki sing salah ki sapa? Sing salah iki gurune, apa murite, apa wong tuane, apa polisine, apa hakime, apa jaksane, wis kabeh salah ngoten mawon. Engko nek aku nek muni sing salah polisine, engko polisine ra trimo. Ngomong balik engko terus dilebokne pondok. Sengono kuwi, sengono kuwi donya wis ora monoton, monoton. Nah, karena itu Bapak Ibu, inilah fenomena kalau ini tentang RRI. Kula pun matur tema menika kanthi judul tantangan pendidikan moral di era orang tua milenial. Orang tua milenial itu orang tua yang lahir di tahun 2000-an atau jelang tahun 2000. Anak tahun 90, Bu, nggih. Lahir tahun 90 niku sakniki umure pun pinten? Kan pun 37. 37 iki nek kula riyen, anak kula kan pun kalih to, Bu. Loro apa telu? Loro apa telu? Telu, pun tiga ya. Mandi tenan ya ya. Telu. Tiga niku mawon nggih niku sebab kula niku dipeper. Mawon jane upama mboten dipeper, niku jane anak kula jane wis 7 mbok bilih jane niku. Le, kowe aja akeh, aja banter-banter le, leh mlayu le, anak loro niku terus akeh anu divaksin Covid ben aja bablas. Akhirnya niku 7 8 tahun niku kula mboten gadah yoga malih. Baru 8 tahun kemudian anak yang ketiga. Ya ora apa-apa lah, anak wis telu. Umpama mboten tindeng niku anak kula pun 7 jane, rombongan buka jamaah pengajian enggal ngoten. Pun. Jadi sebagai bentuk tanggung jawab besar terhadap proses pendidikan, maka kita harus menyadari bahwa pendidikan itu sebagai sebuah proses, dan karena ia proses, kadang-kadang proses ini nggih nyampar nyandung, jatuh bangun, itu harus difahami sebagai sebuah proses menuju kesuksesan. Kita tidak bisa melihat, mboten namung saged mirsani sukses namung tiyang menawi sampun tingkrik teng dhuwur ngoten, mboten. Ya, ketika dia dari bawah, anak belajar, kemudian dia harus mengalami proses kadang-kadang atas klorin mondok dalam duit kentekan duit ya. Mondok disangoni 30.000 sedina, iki karepe 1.000 jaman semanten, sedina 1.000 cukup. Delalah kula niku mboten saged basa Arab ya. Zaman niku kula kedah tumbas buku, bukune niku regane, kitab regane 24.000, duit karek 6.000, padahal sasine sik akeh wulan enggal ngoten iki. Ya wis, duit 6.000 wis meneng ae, Nduk. 6.000, 6.000 rupiah saat itu tahun 90 untuk makan satu bulan. Ya cukup ora? Ya jane ya ora cukup. Tapi saat itu kok tidak pernah terbersit, ngene iki kok njaluk neh ning wong tuwa ngono ki kok mboten nggih. Kuwi jenenge saking bodhone kula napa to sebenarnya? Njaluk nang wong tuwa, Bu, dhuwit ku entek, wong ibu kula ora ketang, engko dipetilne kacang utawa didolne gelungan kan nggih saged mawon ngoten. Ning kita kok mboten gadah sifat ngoten niku. Bocah zaman SD kathoke suwek-suwek nganten sampe dilokne kanca-kancane, ditembeli Hansaplast. Kok ora njaluk, Bu, kathokku wis suwek, kok yo meneng ae. Mbiyen iki jane sing bodho iki kula napa-napa jane biyen ki. Awake dhewe niku rin ngaten niku lho, Bu, nggih. Dan itu harus disadari, wahai para pembelajar-pembelajar milenial dan Gen Z, generasi Z sekarang. Begitulah bapak-bapak kita, begitulah ibu-ibu kita dahulu di dalam memiliki sifat nerimo ing pandum. Dan sifat itu, ayolah, milikilah. Milikilah. Ning nggih pancen nggih donya pun mulai owah, mulane nggih pancen apa yang kita alami dulu memang tidak bisa ditransfer di zaman sakniki. Kula niki santrinipun Kiai Marzuki, Pak. Pondok kula niku teng Pondok Karang Besuki Malang, Gasek Karang Besuki Malang. Kula rikala kuliah niku melampah 3,5 kilometer, melampah. Zaman semono tasih dengan perumahan enten sawah, nerabas sawah niku kadang-kadang ya kebejong, kadang-kadang nggih keblegong ning galengan ngoten niku. Ning ngoten tak critakne ning awak anak kula ngoten. Le, abi ki mbiyen ngene iki lho, Le. Kula mbiyen to, Bi. Tak mbiyen. Zaman wonten santri niku namung 50 sepeda motor setunggal, gedrak-gedrek bagi santri pirang-pirang sampai jebol kenapote. Sakniki niki kula pun langsung sowan ngenen dan Kiai Marzuki, sedaya santri pun sepeda motoran sedaya. Niku zamanipun pun benten Bu, zaman pun benten. Tetapi meskipun perubahan zaman, ada hal-hal yang tetap harus dimiliki. Sifat prihatin iki kudu duwe, Nduk. Prihatin itu dalam artian apa? Satu, menerima apa adanya. Ibu kita, bapak kita itu bukan bankir. Dompetnya bapak ibu kita itu bukan ATM yang setiap saat bisa kita tarik sesuai kebutuhan kita. Ibu kita itu juga punya tanggung jawab, bukan hanya untuk kamu, ning yo ning adi-adimu, bukan hanya adimu, ning yo ning bapakmu, ning keluarga, di masyarakatnya. Kadang duitnya cumpen sebab mau bakul kangkung. Yang karena itu kemudian kita tidak bisa melejeti orang tua sekedar itu kebutuhan kita. Trah yo butuh ya awake dhewe iki sebagai santri ya akeh, tetapi fahamilah, sadarilah bahwa keadaan kita bukan awake dhewe iki dudu anake Pak Jokowi, anake dhewe dudu anake Pak Prabowo. Nek Pak Prabowo kulon kali kuwi mbok menawa nggih. Nggih. Iku Pak Prabowo tukang ngarit niku to. Artinya bahwa sifat keberterimaan seorang anak ketika menuntut ilmu itu penting. Nah, karena itu, Bapak Ibu, ini yang juga harus kita sadari bagaimana agar sebagai sebuah proses pendidikan itu maka relasi antara sekolah, guru dan murid harus tetap terjaga. Niki mbok boleh ada ibu-ibu muda, nek kula menyebataken Mahmud Abbas, mamah muda anak baru satu. Niku Mahmud Abbas pun. Niku lare sakniki lah ngarani ngoten niku. Fahamilah bahwa hubungan antara orang tua, sekolah dan murid itu harus dijaga. Karena itu jangan sampai kita melakukan hal-hal yang menyebabkan hubungan antara guru, sekolah dan murid itu menjadi rusak. Karena memang sejak awalnya guru tidak pernah punya niat untuk menyengsarakan murid-muridnya, guru tidak memiliki sifat kebencian terhadap murid-muridnya, guru tidak pernah bersifat ingin punya niat mulosoro murid-muridnya. Karena itu kalau ada perilaku-perilaku dalam rangka mendisiplinkan siswa, fahamilah itu sebagai bagian dari proses pendidikan. Pun dipun tampi mohon, Bu. Nggih ngaji ngeten iki kita sareng-sareng nggih, bapak inggih rawuh, ibu inggih rawuh, anak iya rawuh. Sebab kadang-kadang ibu niku kemropok gara-gara laporane anak. Selajeng bapak kemropok laporane ibu. Ngoten, Mak, nggih. Nek kadang bapak dilapori anak ya gak apa-apa, Nduk, ngono. Tapi nek sing lapor niku ibu, wong bapak niku senaosa brengos iku njlaprang kaya Gatotkaca niku kalahe wong lanang iki kalahe karo wong wedok kok. Nek wis dilabrak karo sing wedok, iya ya Dik, ngono tak tidak lanjut, tak laporne Dik guru kae, Dik. Nek pun ngoten niku mungkin rusak dunia pendidikan. Ngapunten kula bengak-bengok rada ngelak kula santi nggih monggo. Panjenengan namung mantuk-mantuk mawon. Kula niki bengak-bengok. Bismillah. Jadi dampak dari rusaknya hubungan antara guru dengan murid, satu, melemahkan otoritas guru dan sekolah. Akhiripun, Pak, menawi lare menika akhiripun sithik-sithik menika dipun laporne bapake. Maka guru tidak akan lagi memiliki sifat apa, peduli. Alah karepmu kono kowe alem braka karepmu le sing penting kowe anake wong dudu anakku dhewe. Lembaga tidak lagi memiliki sebuah kekuatan untuk melakukan proses perbaikan, karena ketika proses itu dilakukan yang terjadi adalah kontraproduktif, malah dadilah perkaranipun. Satu. Yang kedua, hal-hal semacam itu hanya akan membuat anak kehilangan pembelajaran tentang konsekuensi. Nah, sakniki mbok pilih niki mboten namung kagem lare, mboten namung kagem bapak, mboten namung kagem ibu, kagem jamaah ingkang mbok pilih. Mbok pilih jamaah niki wonten ingkang dados pejabat utawi aparat penegak hukum. Bapak Ibu, Pak Polisi, Pak Hakim, Pak Jaksa. Mboten napa-napa to kula matur ngoten iki. Rumangsane sing ngaji napa mung pengangguran tok? Kaya jaksa kan ya perlu ngaji barang, terus rumangsane wis pinter dhewe ngono apa piye? Ngaten to? Fahamilah bahwa anak harus tahu tentang pembelajaran konsekuensi. Nek kalau anak tidak disiplin, maka harus ada sanksi dari sifat indisipliner. Nek ngeten niku mestinipun kalau seorang TNI dia akan paham, oh, aku biyen ketika digladi, aku biyen ketika masuk Akabri yo ngono kuwi, kok sampai ra tangi sampluk karo komandane. Kenapa kok harus itu? Sebagai salah satu pembelajaran dari konsekuensi bahwa kesalahan yang kita lakukan berdampak terhadap adanya hukuman. Karena proses pendidikan itu meliputi dua hal, satu reward, dua punishment. Reward itu penghargaan. Sekecil apapun penghargaan kita berikan. Contohnya lare jawab pertanyaan leres, "Hebat kamu, Le," jempol. Ini bentuk reward, penghargaan. Kadang-kadang kula kadang-kadang nggih, "Ayo, sapa sing iso jawab iki kok bener 10.000, Le." Senaosa mahasiswa nggih ngoten niku. Ning biasanya pun kula kadang ngoten niku ndelok. Selamat to dhuwit kula niki aman. Ketika kemudian terjadi hubungan yang kurang baik, relasi antara guru, orang tua, dan sekolah kurang baik, lalu kemudian terjadi pelaporan-pelaporan yang semacam itu, akan terjadi kemerosotan moral. Sampun. Napa niku, kebo niku supados boten bedal niku kedah dipun napa, keluh. Kedah dipun keluh. Anak menika supados boten netek terus niku kedah dipun sampe. Ini nek dikeluh nggih manut ku dadinipun, meskipun terlihat bahwa dia dicocok hidungnya, tetapi dia tetap menampakkan kekuatan, kewibawaan. Anak juga demikian. Moralitas harus dibangun, harus dituntut. Jangan sampai dia blendrang sampai kemudian berbuat kesalahan, karena kalau itu yang terjadi, maka akan rusaklah moral dan etika sosial. Pun telas. Kula tak maos niki bener kitab mungkin sing bocah santri nggih, mungkin dipun waos malih. Ada kitab-kitab yang di pesantren ini biasanya dipelajari. Ada kitab Wasoya. Kita menyebutnya Wasoya, jangkepipun Wasoyal Aba lil Abna, wasiat seorang bapak kepada para putranya. Itu karangan Syekh Muhammad Syakir. Ada kitab namanya Taisirul Khalaq fi Ilmil Akhlaq oleh Hafidh Hasan Al-Mas'udi. Yang sangat masyhur di pesantren harusnya itu punya kitab ini, Al-Akhlaq lil Banin. Nanti menawi kagem putri, Al-Akhlaq lil Banat. Kembali kita ajarkan kepada putra-putri kita agar mereka tahu dan mereka paham tentang betapa pentingnya pendidikan dan proses yang ada di dalam pendidikan itu. Termasuk salah satunya upaya pendidikan itu juga menjadi hal yang penting. Sebab awake dhewe, kula niku panjenengan lenggah teng kursi niku, kursi kula plastik, nek kula niki kan meja niku meja kayu. Tapi jangan besar kayu niku, kajeng niku menawi tasih gelondongan dateng wit. Niku napa langsung terus dipun plitur ngoten? Nggih mboten, kata dipun graji riyin, Pak. Nek graji kirang nggih dipecoki, dipewethiki, dikewethoki, terus mungkin nggih dipun pakoni ngoten. Mungkin menawi pengen nggih dipun tatahi, ditatah niku mboten nggih, tapi nggih dipetik barang. Mungkin menawi sampun rapi, pun mulai ketok bentuke nggih apik ning rada kasar-kasar sithik, nggih dipun amplas lah. Plas saged ndadosaken iki alus ngoten lho. Mungkin nek puniki pun halus, nggih, kok warnane kok kurang apik, terus diplitur. Diplitur, plitur niku nek pancen niki dasare niki kajeng niku sae, kayune jati, plitur ben garit-garitipun, galihipun niku mengke saged ketawis. Terlihat guratan-guratan bentuk khasnya. Nek kayu niki kayu elek dipun cat. Ngoten nggih. Dicat iki tegesipun ya dipacaki amre kayu niku sing jane rapate apik dan kene ketok tembelan-tembelan niku ora ketok. Kalau kita ingin membuat sebuah kursi ataupun meja dari kayu, proses yang sedemikian itu. Nah, sekarang kita ingin membentuk anak-anak kita menjadi anak yang tangguh, anak kuat, anak yang bermartabat, anak yang bisa dibanggakan bukan hanya oleh orang tuanya, tapi dibanggakan oleh bangsa dan negaranya. Karena itu proses itu penting. Ini kalau sing disadari. Boten mungkin, boten mungkin. Anak akan bisa baik, tidak mungkin kayu ini dan tidak akan pernah jadi. Tetapi proses itu menjadi penting. Pun, kalau tak mendhet setunggal manus perangan saking kitab Wasoya niki samboten-mbotenipun setidaknya supaya kita juga tahu kembali membahas apa yang ada di dalam kitab-kitab di pesantren yang selama ini kita pelajari dan ini hendaknya kita diperlampai malih. Bismillahirrahmanirrahim. Idza kharaja tilmidhu an haddil adabi baina ustadzihi saqatat qimatuhu 'inda ustadzihi wa 'inda ikhwanihi. Jika seorang murid keluar dari batas etika adab di hadapan para gurunya, maka akan jatuhlah nilai anak itu di hadapan gurunya itu sendiri dan di hadapan teman-temannya. Le, awak nduk, awakmu nek ra adab neng wong tuwa, neng para guru, itu tidak kemudian terus akan dianggap hebat. Yuk kalah si Joko kalah diingi neng gurune ki wani, hebat bocah kuwi. Gurune dhewe iso dijentek oleh si cah-cah anak pemberani ora, nduk, ora bakal widaran kaya ngono. Kalau si Mariati ingin misuh ibu guru, wah hebat Mariati, tidak akan begitu. Tapi harga dirimu akan jatuh seiringan dengan jatuhnya etika dan martabatmu. Idza lam tahtarim ustazaka fawqa ihtiramika li abika lam tastafid min ulumihi wala min durusihi syai'an. Ini terjemahipun bebas monggo tunggal-tunggal. Jika engkau tidak bisa menghormat pada gurumu sebagaimana penghormatanmu kepada bapak ibumu, maka ilmumu dan proses pembelajaranmu tidak akan bermanfaat sedikit pun. Bagaimana ilmu akan bisa nyanding kepada kita, sementara ilmu itu sesungguhnya sesuatu yang hidup. Ini kalau matur toh. Ilmu itu dibawa oleh orang yang memiliki ilmu, namanya orang alim. Orang alim itu nama lainnya adalah guru. Kalau di perguruan tinggi namanya dosen. Dosen itu pun kalau mentok pangate namanya guru besar, bukan dosen besar. Menawi pun mentok pangkat kula, mboten dipun sebat dosen besar, ning guru besar. Artinya memang kita semua itu guru dan guru itu juga ustadz. Karena guru ketika di sekolah adalah orang tua bagi anak-anak ketika di sekolah, bapak dan ibunya yang melahirkan dia adalah orang tua dia ketika di rumah. Menghormati mereka berdua itu menjadi penting. Kalau hilang penghormatannya, hilang kemanfaatan ilmunya. Ilmu itu hidup, nggih. Kula saumpami wonten lare naminipun Joko, utawi seorang namanya Joko. Kula pegel karo Joko. Niku otomatis Joko nggih mboten seneng kalih kula, Bu. Kula benci kalih panjenengan. Biasanipun niku ati niku gathuk kalian ati. Panjenengan nggih benci dhateng kula. Ning nek kula niku tresna kalian jenengan, insyaallah jenengan nggih tresna dhateng kula. Maka demikian itu juga dengan ilmu. Ilmu kita cintai, maka ia akan mencintai kita. Laki-laki cinta kepada perempuan, mesti witing tresna jalaran kulinen. Witing tresna jalaran saka nglibet ngoten niku. Tresnane kuat, akhirnya nglibet nggih sansaya nemen, ngoten ta nggih. Kalau kita tresno kepada ilmu, cinta kepada ilmu, ilmu yang glibet yang awake dhewe. Kita akan menjadi orang-orang yang menjadi, wis suwi aku ora belajar ilmu kita, tapi kok begitu begitu kemudian kita sampaikan ilmu, kita ingat kembali, oh, ini aku ngaji biar 10 tahun yang lalu. Oh, itulah aku ngaji kira-kira neng kiaiku biar 15 tahun yang lalu. Karena ilmu masih bersanding dengan kita. Ilmu itu kan pun kadung masuk ini kan kados CCTV ini kalau, Bu, nggih. Ini disebut sebagai maklumah sabiqah. Apa maksudnya? Long time memory, maklumah sabiqah. Jadi terus satu satu pengetahuan yang di bawah sadar, nanti suatu saat kalau ada pemicunya, pemicu berupa pertanyaan atau nopo, mungkin muncul dengan sendirinya. Ini bank data kita tuh luar biasa tadi. Pun kalau seseorang tidak menghormati ilmu dengan cara tidak menghormati guru yang menyampaikan ilmu, maka ilmu pun juga tidak akan pernah bersanding kepada kita. Mulane eneng bocah sekolah pirang-pirang tetap akhlakipun tetap tetap rusak goro-goro ngoten niku. Betapa banyak orang yang menjadi pejabat, pangkatnya tinggi, pendidikan stratanya juga tinggi, tetapi ternyata adab, etika, akhlaknya jauh dari anak-anak orang-orang yang tidak pernah menuntut ilmu. Ki goro-goro ngoten niku. Kita duwe ilmu, tapi ilmu tidak bersanding dalam hidupnya. Zinatul ilmi at-tawadu'u wal adab. Perhiasan ilmu adalah tawaduk. Tawaduk niku rendah hati. Rendah hati sanes rendah diri nggih. Menawi rendah diri niku minder. Tawaduk niku andap asor. Wal adab lan adab. Faman tawadu'a lillahi rafa'ahu wa habbaba fihi khalqahu. Nah, ini sing penting. Kalau orang itu tawaduk, orang rendah hati, tidak kumalungkung, tidak gumede, peh dadi polisi selajeng kumalungkung kepada guru yang HR-nya hanya 300, tidak begitu. Maka rafa'ahullah wa habbaba fihi khalqahu. Allah akan mengangkat harkat dan martabat orang itu, wa habbaba fihi khalqahu, dan membuat makhluk selainnya cinta kepada orang itu. Jadi kalau orang itu tiang niku pinter, tiang niku sugih, tiang niku duwe ilmu kathah, pangkate dhuwur, pendidikannya juga tinggi, tapi dia andap asor, dia tetap rendah hati. Allah akan membuat proses di mana memang Allah menghormati dia, Allah memuliakan dia, dan Allah akan membuat proses orang-orang menjadi memuliakan dia. Sebaliknya, waman takabbara, siapa yang berlaku sombong, wa asa'al adab, dan jelek adabnya, saqata min a'yunin nas, maka dia akan jatuh marwahnya di hadapan manusia, wa baghatahullahu ilaihim, dan Allah menjadi murka pada dia dan membuat orang lain juga murka kepadanya. Fala yakadu yajidu insanan yukrimuhu au yushfiquhu alaihi, hingga seolah-olah dia tidak lagi mendapati orang yang akan memuliakan dan menghormati dirinya. Jadi kalau orang itu bersikap sombong dan dengan sombongnya itu lalu dia angkuh dan memiliki adab yang jelek, maka bukan saja Allah benci, bukan saja Allah murka, Allah akan membuat orang lain menjadi murka kepada orang itu. Cobi, niku kan namung piantun setunggal. Tiang saking pundi, Bu, niku, Bu? Tiang sing bayare mung 300.000. Jenenge mboten Kuncara, Bu, jenenge mung Supriyani. Ning goro-goro niku diintimidasi semacam itu membuat orang sak donya wonten mawon lah nggih, menjadi benci pada orang yang berperilaku durhaka kepada orang itu. Niku bukan masalah Supriyaninya, bukan. Nah, Supriyani itu sapa to? Anake Paijo. Anake Painem. Namung niku tok. Tapi bukan masalah itu. Piye-piye, Nduk, dia itu adalah guru kita. Dia adalah guru. Karena kalau sudah murid terhadap guru, itu terkait dengan status sebagaimana anak terhadap orang tua terkait dengan status. Wis to, sak elek-eleke wong tuamu, kuwi tetep wong tuamu, Nduk. Naudzubillah, meskipun orang tua kita itu kafir sekalipun. Bahkan naudzubillah, meskipun ada orang-orang tua kita yang komunis sekalipun. Tapi kita sebagai anak tidak menjadi alasan kita untuk keladuk wani kurang dugo durhaka kepada orang tua. Kejelekan orang tua tidak menjadi sebab bolehnya seorang anak durhaka kepada orang tua. Maka demikian juga kejelekan atau kesalahan seorang guru tidak menjadi alasan diperbolehkannya seorang murid durhaka kepada gurunya. Kuwi catetane iki eneng dhewe. Saumpama pomo nggih iki pomo. Enten bapak ibu pancen nggih salah nggih. Nggih, saumpama enten bapak mboten tanggung jawab, bapak ora tau ngewehi rezeki nggih. Niku kan nggih salah. Niku catetane enten catatan orang tua yang tidak bertanggung jawab, si Suto duwe anak papat ra tau diopeni, dosa gede cemplung ning neraka. Niki catatane niki. Ning goro-goro prilakune bapak terus anak keladuk wani kurang duga durhaka kepada orang tua, catatannya enten. Catatan kedurhakaan seorang anak. Si Paijo duwe bapak jenenge Joni ya. Lalu dia bersikap durhaka kepada bapaknya, anak ini termasuk anak durhaka. Catatan ini enten piyambak niki. Maka demikian juga itulah yang terjadi pada seorang guru dan muridnya. Guru berperilaku salah, memang mungkin salah, itu urusan dia dengan gurunya. Tapi kalau anak yang karenanya kemudian keladuk wani kurang dugo kepada gurunya, catatannya juga sendiri, pertanggungjawabannya masing-masing. Bon. La syai'a adarra ala talibil ilmi min ghadabil asatidati wal ulama. Tidak ada yang lebih bahaya dari sang pencari ilmu dibandingkan dengan murka seorang ustadz dan ulama. Nek wis ustadz iki wis duka ning santrine. Duka dalam artian marah sampai kemudian benci kepada anak, sampai kemudian karena guru itu punya atasan, sampai atasannya bikin surat keputusan tolong anak ini tidak diterima di sekolah manapun di Jawa Tengah ini. Kok sampai segitunya? Wong kula niku enten santri kula niku keladuk wani kurang duga mawon badhe klothok ning seton mesakne wong tuane iki mesakne ben temik diopeni niki ta ya niate bocah ki bocah kurang apik, ayo to direngkuh bareng-bareng. Le awakmu nglakoni barang sing elek, eneng sanksine lho nggih wis anu kula nek mastani dikisos. Itu enten bagian tukang kisos. Kisos mboten sok diketok ndase ngoten mboten. Namung digundul ngoten mawon. Kok sampai lare kok nyolong ngoten nggih. Niku diplontos. Niku basa kula kisos. Proses kisos disaksikan oleh seluruh teman-temannya. Proses kisos ora ketok ndase, ketok napa niku rambute mawon. Mboten napa to rambute. Lah ngaten iki pendisiplinan. Lah ngene iki nek bapak ibune ora trimo, anakku diplontos. Ya wis openono dhewe Pak, anakku Pak. Usulangan dhewe. Karena sekali lagi bahwa kita tidak punya niat lain ketika kita melontos putra panjenengan kecuali ben anak iki berubah menjadi baik. Menjadi baik. Tapi kalau orang sampai kemudian murka lah. Wa iyyaka ngati-ngati sira an tughdiba ahadan minal mudarrisin, kalau sampai membuat murkanya sang guru, au tusi'al adaba amamahu, atau karena engkau berperilaku jelek terhadapnya, fa inna aqala ma yantujuhu ghadabul asatidati al hirmanu wal qati'ah. Karena setidaknya para murid, hal yang akan engkau tuai dari sifatmu membuat murka guru dan kurang adabnya adalah al-hirman. Hirman itu terhalang dari kebaikan, wal qati'ah, dan terputus dari rahmatipun Gusti Allah. Nek wong wis ora oleh rahmat arep golek apa? Nduk, kowe aja ngarani kowe dadi pinter sebab lehmu sinau, gak nduk, gak. Aku ki mbiyen ki saya dulu belajar jadi santri ditakoni kiaiku, karena saat itu kalau tahun 90-an kata saya model sorogan, Bu. Sorogan iku ngaji kitabipun saking kiai ning sing maos santrinipun piyambak. Giliran ngoten kula ngoten. Kula kalih Rayinipun Kiai Marzuki menika naminipun Pak Mat, namanipun Pak Ahmad. Kula mastani Pak Mat niku nggih rayinipun piyambak nggih diseneni, "Piye to, le, kowe iki fi'il karo fa'il kok padha iki piye?" "Aku ki yo ora ngerti barang. Aku ki yo kleru barang." Naminipun nalir belajar. Ahli belajar. Artinya ketika kita keluar dari pondok yo ora kok terus langsung pointer iso dadi mubalig ngisi teng Mangu, mboten ngoten niku. Yo biyen sik bedundak kalih bedunduk. Maca nggih blekak tur blekuk ya padha ae, Nduk. Lah blekake niku lho, lah blekukne biasa. Tapi saya juga tidak tahu istilahnya. Kok aku kok malah iso maca ki sebabe apa wong biyen blekak-blekuk kaya ngono. Ning saya yakin, "Le, wis le, iki rampung kowe, tak izini kowe muliha ning omah, kowe rabiya, engko ya aja lali le kowe gawe pondok sak mampumu, pondok cilik-cilikan ta." "Nggih, insyaallah kula lampahi dawuh panjenengan." Kok malah iso maca kula niki ngoten lho. Padahal jane nggih blekak-blekuk. Nggih. Tentunya ora kok kaya sinetron cucu mak ting pinter ya ora ngono le, kuwi jenenge sinetron. Allah membuat cara tidak begitu itu. Dilalah kula niku terus akhirnya sering mendapat job ya, mendapat tugas ngisi pengajian teng mriku. Salah satunya ngisi pengajian di RRI salah satunya. Apa nek ngerti aku kon ngisi RRI dawane mung 45 menit kados ngoten niku. Iku lehku sinau kaya arep ujian disertasi ya lebih biyen le. Yo sadurunge sehari sebelumnya leh maca, nanti padahal kegiatan mulai jam 6, jam 2 aku tangi tak baleni neh. Ya bunaya in aratta al in lamun to sira aratta weruh sapa sira al khaira, khaira apa khaira, golek ning kamus khaira, oh kebagusan, li nafsika, li ki keduwe, nafsika nafsumu, oh keduwe awakmu, oh jangkep. Akhiripun sekali sekali pertemuan sukses ya, sekali pertemuan sukses. Persiapan mulai jam 2 sampai jam 6, mencicil mau sholat subuh tok, terus kita berangkat. Satu kali pertemuan, dua kali pertemuan, tiga kali pertemuan. Nduk, nek ngono ki ngisine seminggu pisan, gek dawane 10 tahun ora pinter teng diparane jajal. Ngono. Saya belajar mulai jam 2 sampai sampai nanti menuju menuju apa namanya, ketika mulai manggung misalnya gitu. Sebab kalau seminggu itu sekali, sebulan mau mungkin empat kali, gitu ya. Setahun 48 kali. Jangkepipun ping 50 nggih. Satu tahun 50 kali saya tampil. Kalau 10 tahun itu sudah 500 kali tampil. Itu untuk tugas saya yang seminggu sekali di RRI. Belum lagi jamaah pengajian cilik-cilik kan niku. Ibu-ibu jamaah yasinan, kadang-kadang seminggu dua kali diping neneh. Sekian ratus kali saya harus belajar terus, akhirnya ya dadi lan isone, Nduk. Itulah yang disebut dengan keberkahan ilmu dan itu menjadi sebuah proses. Proses. Nah, karena itulah maka keberkahan itu menjadi penting. Awakmu engko rampung kok pondok sik urung iso pinter tenan ora apa-apa, ndak apa-apa. Ya. Meskipun pondok sampean iki pondok tahfidz misalnya, nek kula bapak-bapak ini mohon dipun pahami. Pondok tahfidz, anak lulus di lembaga pondok tahfidz hanya hafal 5 juz. Mboten napa-napa, pun sae niku. Pun sae. Pun sae. Sing penting niku mengke menawi lare niku tekun terus-terusan, niki saged apal terus-terusan. Gangsal juz utawi sedasa juz niku mau niku nek pun mungkin gek niku wolak-walik nganti teko kayang mau nggih saged apal. Niku pun luar biasa, dadi mubalig pun ngewes ngoten niku. Sebab enten sing apalane iki 15 juz niku ilang niku nggih pirang-pirang ngoten lho. Kenapa? Karena hilangnya keberkahan ilmu. Maka hal yang akan setidaknya akan terjadi ketika ia kehilangan martabat terhadap gurunya adalah hilangnya keberkahan ilmu. Pun yang terakhir kantun kalih menit. Fa'aqbil nasihati laka ya bunaya, le tamponen nasihatku iki. Niki dawuhipun Syekh Muhammad Syakir wonten kitab Wasoya niki. Salajeng terus pundi? Wal tamis ridwana masyayikhika, terus kowe njaluk ridhone gurumu, mintalah ridho gurumu meskipun gurumu kadang-kadang nyeples awakmu, mintalah ridhonya. Sebagaimana kita minta ridho orang tua, karena ridho Allah fi ridhol walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Was'aluhumud du'a laka bil fathi, dan mintalah agar engkau dibukakan, mintalah doa kepada engkau agar dibukakan barokah ilmunya, dibuka barokah ilmu. Istilah pun ilmu iki pomo password iku urung dibuka, mungkin nek pun diridani kali gurune, nanti Allah yang akan membukakan. Terus golek ilmu niku malah gampil ngono. Yang dulu kita tidak paham, ketika dibuka nih, ini kan kitab-kitab ketika kita ngaji di ibtidaiyah, ini kan kitab-kitabnya anak-anak ibtidaiyah ngoten niku. Tapi ketika ini kemudian kita buka, oh mbiyen maksudnya ngene kita, oh alah ngono. Itu keberkahan ilmu itu begitu itu. Saya menghafalkan Amsilatut Tasrifiyah itu tahun 82 atau 83. Amsilatut Tasrifiyah itu nasara yansuru nasron, waman soron fawa nasirun gitu ya. Apal ta anu ngene iki? Apal, boten. Fala yaful fa'lan wa mafalan fa wa fa'lan wa maf'ulun. Saya menghafalkan itu tahun 83 sing saya. Kulo niki dijejer barang, piye piye Gus, piye Gus. Oh klerak kleru klerak kleru. Tapi kemudian sekian tahun kemudian kulo niku belajar malih wonten LPBA Ponorogo, LPBA Surabaya, Ma'had Ta'lim Lughah Al Arabiyah, khusus belajar bahasa Arab niku. Nggih dibaleni neh kon ngapalne. Niku kok sak kitab niku kok wolak-walik niku kok 2 minggu saya itu hafal. Fala yafulu fa'lan ma fa'lan fa fa'lan wa kamu taful ma fa'lan ma fa'lan fa'lan. Akhirnya ngapal iku gampang wonten kula turu ngletak wonten sampai diarwani kanca kula. Kula kelingan, aku iku turu selamat-selamatan. Cah kuwi cah anyar iki lho, turu iki piye to Gus? Terus disaut kali kancane, "Heh, kuwi cah anyar kuwi wis hafal kuwi cah kuwi. Mbuh kuwi cah kuwi oleh apik kon ndi kuwi." Saya memahami inilah keberkahan ilmu. Menjadi mudah kembali kita mengingat ilmu yang dulu pernah bersanding dengan kita. Sebab witing tresno jalaran nglibet niku kula wau. Witing tresno jalaran saka nglibet. Nek kowe nglibet seneng karo ilmu, ilmu akan senang terhadapmu. Maka akan bersama ilmu itu, suatu saat kita membutuhkan ilmu itu, kita akan tahu. Pun dibel kalian bel masjid niku tondo mulai sampun ketah rampung. Ngaten Ibu nggih, Bapak-bapak lan Nduk ya santri kabeh. Mari kita menggapai barokah ilmu. Salah satunya adalah dengan cara memiliki adab dan etika, menghormati para guru-guru kita. Dan Bapak Ibu guru juga marilah kita menghormati guru yang mendidik anak-anak kita. Kulo niki dosen bahasa Arab, ning kula kan mulang anak kula nggih boten saged, Bu. Karena itu anak kula nggih kula serahaken dhateng guru sanesipun. Karena sesungguhnya gurunya anak-anak itu juga tetap harus kita hormati. Ia menggantikan kita ketika kita tidak mampu mengajari anak-anak kita. Guru kagem kita niku kados besan ngoten lho Bu nggih. Nggih. Menghormati besan itu menjadi penting sebagaimana kita menghormati guru, karena besan itu adalah orang yang anaknya dipek putrane jenengan gitu lho. Sopi, duwe anak wedok diopeni sekolah nih diwedaki, mosok gedhe dipek wong. Ning nggih diopeni, maksudnya dipekno diopeni. Maka kita juga harus terima kasih matur nuwun Bu Besan, anak kula wedok niku pun diopeni kali anak panjenengan. Maka saling menghormati antar besan niku penting. Maka sebagaimana juga kita terhadap guru, matur nuwun Pak Guru, anak kula panjenengan gladi sudah panjenengan beri pelajaran, saya tidak mampu memberikan itu, terima kasih. Bentuk terima kasihnya menghormat dan tidak memperkarakan kalau guru itu melakukan kesalahan. Karena tak ada gading yang tak retak, tak ada siapapun di dunia ini manusia yang lepas dari kesalahan. Mulane nggih sithik eding ngoten nggih. Pun ngaten mawon mengke selak kedelarung-delarung. Semoga Allah merahmati kita sekalian, menjadikan kita orang-orang yang istiqomah dalam menuntut ilmu dan ilmu kita menjadi ilmu yang barokah. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi washabihi wa baraka wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'alna wa auladana wa ahlana wa ashabana wa talamidana wa ustadzana wa asatidatina min ahlil ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhair. Ya Allah, jadikanlah kami, jadikanlah anak-anak kami, jadikanlah siswa-siswi kami, jadikanlah santriwan santriwati kami, jadikanlah para ustadz para ustadzah kami, jadikanlah teman-teman sanak kerabatan kolega kami, orang-orang yang senantiasa mencintai kebaikan dan senantiasa beramal dengan amal kebaikan. Hindarkanlah mereka semua dari berlaku kemaksiatan dan hindarkanlah mereka dari menyenangi kemaksiatan. Ya Arhamar Rahimin. Allahumma barik lana fi rizqina wa barik lana fi auladina wa barik lana fi usratina wa barik lana fi ulumina wa barik lana fi a'malina wa barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ya Allah, berkahilah kami, berkahilah anak kami, berkahilah hidup kami, berkahilah ilmu kami, berkahilah guru-guru kami, berkahilah apapun yang Kau anugerahkan kepada kami. Ya Arhamar Rahimin. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa asmatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, perbaikilah agama kami, kokohkanlah iman Islam dan ihsan kami, karena itulah pegangan kehidupan kami. Perbaikilah nasib kami di dunia, sukseskanlah kami, sukseskanlah anak-anak kami dalam menuntut ilmu, jadikanlah sukses dunia menjadi sarana kami sukses di akhirat. Perbaikilah nasib kami di akhirat, karena di akhirat kami akan mempertanggungjawabkan seluruh amal kami. Jadikanlah hidup kami hidup yang penuh dengan barokah. Jadikanlah kematian kami suatu saat mati yang husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi khalqih Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah kinang langkung nyuwun kenging samudra pangsami bilih taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Was'alhumud du'a laka bil fathi, dan mintalah agar engkau dibukakan, mintalah doa kepada engkau agar dibukakan barokah ilmunya, dibuka barokah ilmu. Istilah pun ilmu iki pomo password iku urung dibuka, mungkin nek pun diridani kali gurune nanti Allah yang akan membukakan. Terus golek ilmu niku malah gampil ngono. Yang dulu kita tidak paham ketika dibuka nih, ini kan kitab-kitab ketika kita ngaji di ibtidaiyah, ini kan kitab-kitabnya anak-anak ibtidaiyah ngoten niku. Tapi ketika ini kemudian kita buka, oh mbiyen maksudnya ngene kita, oh alah ngono. Itu keberkahan ilmu itu begitu itu. Saya menghafalkan Amsilatut Tasrifiyah itu tahun 82 atau 83. Amsilatut Tasrifiyah itu nasara yansuru nasron, wa man soron fahuwa nasirun gitu ya. Apal ta anu ngene iki? Apal, mboten. Fala yaful fa'lan wa ma fa'lan fa wa fa'lan wa kama fa'lun. Saya menghafalkan itu tahun 83 sing saya. Kulo niki dijejer barang, piye-piye Gus, piye Gus. Oh klerak-kleru. Tapi kemudian sekian tahun kemudian kula niku belajar malih wonten LPBA Ponorogo, LPBA Surabaya, Ma'had Ta'lim Lughah Al Arabiyah, khusus belajar bahasa Arab niku. Nggih dibaleni neh kon ngapalne. Niku kok sak kitab niku kok wolak-walik niku kok 2 minggu saya itu hafal. Fala yafulu fa'lan ma fa'lan fa fa'lan wa kam taful ma fa'lan ma fa'lan fa'lan. Akhirnya ngapal iku gampang wonten kula turu ngletak wonten mawon. Sampai diarwani kanca kula, kula kelingan, aku iku turu selamat-selamatan. Cah kuwi cah anyar iki lho, turu iki piye to Gus? Terus disaut kali kancane, "Heh, kuwi cah anyar kuwi wis hafal kuwi cah kuwi. Mbuh kuwi cah kuwi oleh apik kon ndi kuwi." Saya memahami inilah keberkahan ilmu. Menjadi mudah kembali kita mengingat ilmu yang dulu pernah bersanding dengan kita. Sebab witing tresno jalaran nglibet niku kula wau. Witing tresno jalaran saka nglibet. Nek kowe nglibet seneng karo ilmu, ilmu akan senang terhadapmu. Maka akan bersama ilmu itu, suatu saat kita membutuhkan ilmu itu, kita akan tahu. Pun dibel kalian bel masjid niku tondo mulai sampun kedah rampung. Ngaten, Ibu nggih, Bapak-bapak lan Nduk ya, santri kabeh. Mari kita menggapai barokah ilmu. Salah satunya adalah dengan cara memiliki adab dan etika, menghormati para guru-guru kita. Dan Bapak Ibu guru juga, marilah kita menghormati guru yang mendidik anak-anak kita. Kulo niki dosen bahasa Arab, ning kula kan mulang anak kula nggih boten saged, Bu. Karena itu anak kula nggih kula serahaken dhateng guru sanesipun. Karena sesungguhnya gurunya anak-anak itu juga tetap harus kita hormati. Ia menggantikan kita ketika kita tidak mampu mengajari anak-anak kita. Guru kagem kita niku kados besan ngoten lho, Bu, nggih. Nggih. Menghormati besan itu menjadi penting sebagaimana kita menghormati guru, karena besan itu adalah orang yang anaknya dipek putrane jenengan ngoten lho. Sopi, duwe anak wedok diopeni sekolah nih, diwedaki, mosok gedhe dipek wong. Ning nggih diopeni, maksudnya dipekno, diopeni. Maka kita juga harus terima kasih, matur nuwun, Bu Besan, anak kula wedok niku pun diopeni kalih anak panjenengan. Maka saling menghormati antar besan niku penting. Maka sebagaimana juga kita terhadap guru, matur nuwun, Pak Guru, anak kula panjenengan gladi, sudah panjenengan beri pelajaran, saya tidak mampu memberikan itu, terima kasih. Bentuk terima kasihnya menghormat dan tidak memperkarakan kalau guru itu melakukan kesalahan. Karena tak ada gading yang tak retak, tak ada siapapun di dunia ini manusia yang lepas dari kesalahan. Mulane nggih sithik eding ngoten nggih. Pun ngaten mawon, mengke selak kedelarung-delarung. Semoga Allah merahmati kita sekalian, menjadikan kita orang-orang yang istiqomah dalam menuntut ilmu dan ilmu kita menjadi ilmu yang barokah. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi washabihi wa baraka wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'alna wa auladana wa ahlana wa ashabana wa talamidana wa ustadzana wa asatidatina min ahlil ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhair. Ya Allah, jadikanlah kami, jadikanlah anak-anak kami, jadikanlah siswa-siswi kami, jadikanlah santriwan santriwati kami, jadikanlah para ustadz, para ustadzah kami, jadikanlah teman-teman, sanak kerabatan, kolega kami, orang-orang yang senantiasa mencintai kebaikan dan senantiasa beramal dengan amal kebaikan. Hindarkanlah mereka semua dari berlaku kemaksiatan dan hindarkanlah mereka dari menyenangi kemaksiatan. Ya Arhamar Rahimin. Allahumma barik lana fi rizqina wa barik lana fi auladina wa barik lana fi usratina wa barik lana fi ulumina wa barik lana fi a'malina wa barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ya Allah, berkahilah kami, berkahilah anak kami, berkahilah hidup kami, berkahilah ilmu kami, berkahilah guru-guru kami, berkahilah apapun yang Kau anugerahkan kepada kami, ya Arhamar Rahimin. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa asmatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, perbaikilah agama kami, kokohkanlah iman Islam dan ihsan kami, karena itulah pegangan kehidupan kami. Perbaikilah nasib kami di dunia, sukseskanlah kami, sukseskanlah anak-anak kami dalam menuntut ilmu, jadikanlah sukses dunia menjadi sarana kami sukses di akhirat. Perbaikilah nasib kami di akhirat, karena di akhirat kami akan mempertanggungjawabkan seluruh amal kami. Jadikanlah hidup kami hidup yang penuh dengan barokah. Jadikanlah kematian kami suatu saat. Mati yang husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi khalqih Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah kinang langkungipun nyuwun agung samudra pangsami billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.